Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Manungsa punika asalipun saking pangeran Langwangsul dumateng pangeran Amartahata. Dumateng panjenenganipun para pepundi sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti. Para panggemban-panggembating praja satriyaning nagari minangka pandam-pandaming para kawula dasih ingkang sinebabaken mata. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun nasundursan. Semonggo kula panjenengan ngaturaken puja astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring pinten karahmatan, karahajan, karahayuning, saha pangunjungan agama. Sampun paring ing acara dinten menika. Salawat serta salam tansah kadiwasana aturaken dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang anti-anti syafaatipun ing yaumul akhir. Kula minangka wakil panjenenganipun Ibu Fulan saking keluarga ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agungipun panuwun dumateng rawuhipun panjenengan sedaya. Warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Manungsa menika asalipun saking pangeran Langwangsul dumateng pangeran kang maha suci. Dumateng panjenenganipun para pepundhen sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti, para pangemban pangabating praja satriyaning negeri menika pandaming para kawula dasih ingkang sinuba pakarmantan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh kakung putri ingkang pantes lamun tan sinundar sono. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, sumangga kula panjenenganipun ngaturaken puji astuti dumateng pangarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring pinten karahmaten, karahajun saha wijenengan satemah saged makempal ing adicara. Dinten menika sholawat serta salam tansah kawija kasisara kaaturaken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti saya pripun ing yaumul akhir. Kula menika wakil panjenenganipun Ibu Fulan saking keluarga ngaturaken sugeng rawuh saha ngaturaken agungipun panuwun dumateng rawuhipun panjenengan sedaya kaping kalih ngaturi piksa atur kawuning bilin almarhum Ibu Fulan. Ketimbalan dari Gusti Allah wau dalu mboten wirang-wirang keluarga ngganipun ikhtiar mrih waluyonipun almarhum Ibu Fulan. Ning Gusti ngrasake sanes pramila keluarga namung pasrah samara semendhe dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Namun dengan panjenengan mugi-mugi arwahipun swargi Bapak Fulan pinarangan jembar keboripun dipunapura sedaya desa walidipun lan dipuntampi sedaya amal nesanipun pinangan welase kaliyan Gusti ingkang welas asih lan mugi-mugi keluarga ingkang dipelintir pinarangan tabah sabar lan tawakal saged nglajengaken kawijayan gesana. Saenjipun kaping tangipun ampun menawi sedanipun gesang almarhum Bapak Fulan. Kawatipun kesaha panjenengan sedaya gebrakan samudraning pangesanti lan menawi almarhum tasih kagungan peteng-itung piutang dumateng sinten kawuhan kesalihipun. Bersara cakep seminten atur kula atau lepat kula nuwun agungipun bekasipun mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Manungsa punika asalipun saking pangeran Langwangsul dumateng pangeran kang maha suci. Dumateng panjenenganipun para pundhen sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti. Para pangemban pangebating praja satriyaning nagari minangka pendamping para kawula dasih ingkang sinuba pakarmantan. Nun inggih panjenenganipun para rawuh putri ingkang pantes lamun sinudursan. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan. Sumangga kula panjenengan ngaturaken puji astuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan, karahajan, karahayu saha kawijenengan satemah saged magetan ing adicara dinten menika. Sholawat serta salam tansah kajiwa kasarira kaaturaken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun anti syafaatipun ing yaumul akhir. Sholawat serta salam tansah kajiwa kasarira kaaturaken dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
goblok. Turi piksa atau kapuni binti almarhum ibu bulan ketimbalan dari Gusti Allah waudan. Boten wirang-wirang kulawargane anggenipun ikhtiar meri waliyanipun almarhum ibu bulan nanging Gusti ngrasakake sanes pramila kulawarga namung pasrah samarah semende dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Namun dengan pamestu panjenengan mugi-mugi arwahipun swagi Bapak Fulan pinaringan jembar kebunipun dipeti ngapura sedaya desa walepatipun lan dinten tampi sedaya amal nesainipun pinangan welas asih kaliyan Gusti ingkang welas asih lan mugi-mugi kulawarga ingkang dipentilan pinaringan tabah sabar lan tawakal saged nglajaraken wajiban besana. Saajengipun kaping 3 ampun menawi sedanipun gesang almarhum Bapak Fulan kota kelepatanipun kersa panjenengan sedaya beberaken sambutan pangakersanti lan mbok menawi almarhum taksih kagungan kentong piutang dumateng sinten kemawon kersa ahli warisipun. Wasara cekap semanten atur kula kata lepat kula nuwun agunging pangersani nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.